Yuh. Kalau ada. Baru kabeh iki. Iya. Kalau ada. Belajar caranya dari papan. Zaman dari itu ini wong iki ora genah iki tadi. Bisa komentar biasa ubi-ubi. Aku dulu sing pertama mulai gregetan ya ono. Asem tenan. Lah kuwi to penglipo. Iki ora mau klepo mau sing ngepluk sing nganune nganti 26.000 ya. Ono sing graji barang graji. Oh, jengkel. Bebet lirangan itu graji. Orang menghitung balaku ya. Iya. Wong gemblon iki atine. Iki kaya wek kowe tak iki diglodongi yo tangan lha itu lah. Nggih bakso suka semen. Iya. Senggo tenan. Cetoke lah bisa tadi. Saya lihat DI. Komentar iki jane asline maring gregetno asline. Tapi iki yo lumayan sih. Tak kira wis entuk pulus ya sekarang ya nar ya. Yo nek saka Facebook aku ora ngerti. Biasane yo ono tapi yo ora sakeh YouTube. YouTube. Beda warnanya ya, mungkin kalau kanan YouTube ya nggak beda ya. Akeh YouTube. Misalnya YouTube kan iklannya awal wis iklan, tengah iklan. Nek Facebook biasanya nek ditonton 3 menit. Cepetnya anu gampane. Mudah ya. Cepetnya mudah ya cepet Nah, Facebook. Cepet Facebook to. Lah kan cukup scroll to nek YouTube kan nyari ya. Golek to mesti. Lho begini mana? Contoh pohon semen dan petunjuk kayu di situ. Elaga-elaga tuh. Wis ora pas-pasan. Manoplat wujud. Gedene semua. Ada, ini ada sakaro wong anu kok. Kemana? Lebih kecil dari pohonnya. Bila saya tahu jenis pohon apa itu. Ini hewan yang di Ultraman. Oleh ngecat ya Mas. Kan dia nih. Iki opo kuwi? Lho iki komentar wong luar negeri to kuwi ana ngono kok. Iki wae gambar kucing karo mriwu. Iki kelakuane adres ya dan laduk ngono. Ngono. Kasuari pohon. Ayam utan. Laduk. Nah iki pancen gawe nganu ya. Ayo ben. Konten tenan iki jenggo. Ciklok. 15 Agustus ini loh. Enggak ini awal. Mahal foto acting. Oh, ya ora sih. Ayo. Ayo dia acting iki karo mekang-kang barang lho. Aduh. Benar dulu lagi malah gue. Jadi nanti saya buat apa gitu. Pakai tuh belum juga ini bulan apa gitu. 15 Agustus. Kurang ajar nih lah kurang tuh. Dengan dihitung ewi apa gitu. Apa? Wah, racak. Cara pemanasan sebelum memasang dinding blok. Ora panasan lho. Ora tengok ya. Wah, bisa. Iki bol-bolane waktunya istirahat ngopi. 11 Agustus. Berarti sebelah Mei bedino ya. Lagi ono 11 Agustus. Lagi kuwi tanggal piro? Itu 11 Agustus.
Gampang, betul. Wongnya dari orang boleh mati, boleh telepon. Ora sabar lho wongnya dalam ini kan. Kayak mau grup apa? Orang nang grup kok adres aku graduate diwarai ya. Lah kok lha itu. Nunggu. Ora nang goleki ngono-ngono ku malah kira mung malah guyu wong yo ngeten.